kudu tadi siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mau izinkan. Wong lanang liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Say, Rara say, ada Ayu ganteng. Pengen ku siji nyanding sliramu tekan ku mati. Dong aku rasa kau manda saat durung sliramu bali. Tuduhake ora apa-apa tresnaku tekane mati. Sing penting rasaku sateruse ono ning jero ati ning atimu. Ayo deh. Pengen ku siji nyanding sliramu tekan ku mati. Dong aku ora bakal mandang saturung sliramu bali. Tuduhake ora apa-apa tresnaku tekane mati. Sing penting rasaku sateruse ono ning jero ati ning atimu. Roy, apa sih? Tak akoni. Asik.